Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah pangestune sae. Nggih. Panjenengan sing ndereke sinten? Pripun? Sing ndereke tindak mriki sinten? Ayah. Oh, ayah. Pundi ayah lenggah pundi? Ayah Soleh kok, sanes saya degleng kok. Lah nggih, ayah Soleh wonten pundi sak menika? Teng mobil, teng